anakku ngger. Jebul sak suwene iki aku mung diapusi dening Arumsari. Oh, Mban. Upama mbiyen kowe ra nandhokake pakarti Dara Sembada, mbuh kaya ngapa kedadeane Ngalgapura, Mban? Duh, sinuwun. Kula ngrumaosi dosa sinuwun. Katoweka jaja kapidana pejah kula mboten badhe suwala sinuwun. Areh ning lelakon iki ngembet klawan kahanane sarta uripe garwaku Dewi Ciptarasa. Kepiye mungguh penemumu, Yayi? Duh sinuwun. Keparenga paduka paring pangapunten dumateng Yayi Dewi Arumsari. Jernyatanipun sedaya taksih saged manunggal sinuwun. Banjur kepiye penemumu ngger bocah bagus? Lair batin aku wis ngapura. Wong nyatane Ibu Arumsari mono uga ibuku. Senadyan to kapatrapan paukuman muhung kanggo kaca benggalaning para kawula. Jer Ratu Kwimono ora kena mban cindhe mban siladan. Anak lanang tenan. Dewan penguji yang terhormat dan para hadirin yang berbahagia. Demikian tadi sajian pakeliran ringkas Wayang Golek Cepak dengan lakon Pedhot Ngalgapura oleh Saudara Ditya Aditya dengan nomor induk mahasiswa 1012301. Kepada penyaji dipersilakan untuk meninggalkan tempat. Kepada pendukung sajian dipersilahkan untuk meninggalkan tempat.
Kepada Dewan Penguji, dipersilakan untuk kembali ke tempat yang telah disediakan.